Ya Allah, muga-muga panongkar ya Allah. Muga panongkar ya Allah. Astagfirullahaladzim. Muga selamat ya Allah. Muga apa ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Muga selamat ya Allah. Muga apa ya Allah. Oh no. Ya Allah. Iya toh bos, dungu yo dungu, tapi ratane karo sawangen. Lah kalku kan kusuk Dik. Ndang kula mlaku cepet toh. Tanam. Astagfirullah. Gus, kali iki budhek lho. Kok mbok wudu piye to? Hah? Ngeten lho, Pak. Kali niki memang budhek, tapi lek dingge wudu ya pancen gak sah. Lah tapi sampean kok turut kono? Apa aku mulai gurisuh tok? Gus, aku arep takok. Sampean ngerti bocah loro liwat kene ora? Kurang ajar tak kepruk ndase. Astagfirullahaladzim. Kok masih ada umat manusia yang seperti ini? Subhanallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa orang seperti ini. Pripun to maksudnya sampean nih, Gus? Sesama umat muslim, kalau ketemu mengucapkan salam itu hukumnya wajib. Oh iya, aku lali. Ya wis oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Pak, telat jenengan niku. Dek, ojo ngono gak apik. Ingat, Islam mengajarkan tidak ada kata terlambat bagi orang-orang yang mau bertobat. Oh ngono ya, Gus. Ya wis nak ngono sepurane sing akeh. Alhamdulillah, lek sampean pun sadar. Janjane niku wonten apa to, Pak? Ini lho, ayo, Gus. Lah ciri-cirine pripun? Ciri-cirine ngene, sitoke lemu, rada ireng, buta, persis buta terong. Lah sing sijine neh lemu tapi rapatek buta, tapi ndase butak gawila persis Pak Oga. Piye, Gus? Lah sampean golek bocah kok karo nggo kepuk, arep sampean apakne, Pak? Pokok engko petuk langsung tak kepruk ndase. Sampun ngoten, Pak. Gak apik napa malih melakukan kekerasan. Itu dilarang agama maupun negara. Leres niku nek saged saling maaf memaafkan. Aku wis ping ra kaping masaku